صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihin wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil khairin muhajjalin at-tahirin kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan katsaratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai Kelurahan Berkah Purwokerto Selatan, khususnya RT 6 RW 1 Al-Mukarram Romo Kiai Imam Supiakto, yang saya hormati Ibu Lurah yang hadir dan seluruh staf jajarannya, yang saya hormati ibu-ibu panitia Al-Ihsan, ibu-ibu jamaah insyaallah sing rawuh, ibu-ibu wajah-wajah potongan surga, ya mung potongan tok. Nggih, Bu. Muga-muga barokah. Long kudune berduhur enak-enak, turu karo nyetel kipas angin, syukur-syukur anak es teh, syukur-syukur kelapa muda karo nyetel TV nonton film sinetron. Jenengan kersa rawuh wis jagung nang dhuwur aspal bokonge panas sumuk sisan nggih. Al ajru bi qadri ta'ab, ganjaran itu sesuai dengan kesusah payahan. Mulane nek jenengan sumuk ya karo kipas-kipas mbu, karo kertas apa karo apa niku nek mboten diniati krana pangeran, krana Kanjeng Nabi niku sia-sia. Mulane luruskan niat ngalah barokah Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kita curahkan kepada Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat dunia dan akhirat. Binjang amin Allahumma ya rabbal. Apa temane?
mari meneladani akhlak mulia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, julukan Mbah Kanjeng Nabi itu ki nganggone bahasa Inggris apa bahasa apa ge? Ngapak bae lah ya. Ngapak nggih? Oke, yes. Mbah Kanjeng Nabi nikah. Mbah Kanjeng Nabi niku julukane salah satu, kan kathah julukan Nabi. Salah satu niku diparingi julukan Basyiron. Napa, Bu? Nggawa kabar bunga. Kalau cara bahasa ibu, lurah membawa kabar gembira. Baik. Salah nang dhuwur belum pelan. Padune men perok nyong. Bukan seneng ngintil bae karepe. Masyaallah. Nggih. Bu. Ya Allah, ki anger biasane nang daerah kidul biasane ana kopi-kopi biasane. Biasane wong keter biasane ora ya ora apa-apa. Kadar biasane. Tengah-tengah mawon nggih. Bodoh wae ibu-ibu tak bokongi wadah. Salahe munggah. Bu, julukan Kanjeng Nabi Muhammad niku Basyiron, singgawa kabar bunga, membawa kabar gembira. Dadi Kanjeng Nabi niku karo sapa-sapa orang deleng derajat pangkate, orang deleng wujude, orang deleng tua nome, karo sapa-sapa ora tahu ninggalna tatu, ora tahu ninggalna luka, ora tahu ninggalna lara. Contoh, orang mung wong sugih, orang mung wong pinter, orang mung wong gede dhuwur kaya nyong. Ini adalah gemuk yang tertunda. Sabar. Iya kok. Timbani ampas tahu tuli lemu ya Mas. Ampas tahu. Ya Allah. Orang mung wong sugih, orang mung wong pinter ngalim, orang mung wong terpandang keluarga, maring sapa-sapa Kanjeng Nabi ora tahu ninggalaken tatu sakit menyakiti Kanjeng Nabi. Contoh, wonge ora sugih, wonge bodoh niki sahabat, tapi duwe satu hal, satu perkara, seneng karo Nabi, demen karo Nabi, dibuktikan nek tindak sowan ketemu Nabi mesti nggawa jajan, mesti nggawa cangkingan, ora ketang jeruk sepiring. Bagi wong nyombe urung nyicipi, bagi-bagi. Balik gondrok rigalu. Wong urung diweken dijaluk maning. Ora ketang gawa roti, ora ngrembung perek Sokaraja ya. Ora ketang gawa gethuk, iya. Ora nana, Bu. Ora belanja kelalen ibune. Ora ketang gawa gethuk cara Sokaraja. Ora ketang gawa gethuk, ora ketang gawa gembus, ora ketang gawa lanting, mes cemlek. Ya wis, pokok makanan jajan ibune takut blajare wonge ora sugih Mas, ora duwe duit, nang apa tekan gawa jajan. Bener, pertanyaan bagus. Orang itu wong kuwe ora duwe duit, miskin,
tapi ya miskin bodoh jangkep tapi seneng Nabi. Buktine seneng, sowan mesti nggawa jajan, sowan mesti nyangking, sowan ora ketang nggawa cangkir kopi. Matur nuwun Pak Panitia. Berarti kan wong berkora duwe nampan ya. Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Oh, iya ngubuk salah ya yuk. Iya benar Bun. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonge ora duwe, wonge bodoh tapi duwe siji, demen Nabi, seneng Nabi, mahabbah karo Kanjeng Nabi. Teka mesti nggawa jajan. Lah jare wonge ora duwe dereng teka nggawa jajan, leres. Setiap jajan sing digawa, setiap makanan sing digawa mesti nggawa tapi mesti utang. Wah. Mesti nggawa tapi mesti utang, maring warung mesti utang. Lah mengko sing kon bayar Kanjeng Nabi. Gampangane kula tindak sowan nggih, sowan tenggene Pak Imam. Mangkat Kang Cilacap ora ketang gawa gembus-gembus temlek-temlek kuwi mau, Bu. Ora ketang gawa gembusan apa. Tak utang nak set. Misal niki contoh, sowan maring berkoh gawa gembus ngara patang keranjang teka set gula ya niku gula sowan gawa temlek-temlek. Akhire nopo? Akhire wis gawa jajan utang maring soka raja geduk-gedukan apa bakul warung mengkonagih maring Pak Imam. Padahal sing utang gula sing kon bayar Pak kue bae geduke dipangan bareng nyong mangan telung prapat Pak Imam mangan sep kue bae ngapunten gampangane Pak Imam ora gelak ora jengkel momong tiang niku. Kanjeng Nabi ngadepi wong model kaya niku ora jengkel, malah Kanjeng Nabi momong. Kenapa? Duwe model setunggal, mahabbah, seneng karo Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini modal mahabbah, seneng karo Kanjeng Nabi, ora ketang kon bayarna utange. Jajan sing tiga kan ngerepoti. Lung tak gari tekan gawa jajan utang sisan ngerepoti cara gampangane. Tapi itulah Kanjeng Nabi ora duwe sifat jengkel, ya persis lah kayak wong berkoh. Ora tahu jengkel, ora tahu gela atine, umpamane gela mung mandeg nang ati, ora dibabarna dadi pakar ti perbuatan. Apa maning omongan elek, persis lah kayak wong berkoh. Allahumma niku sipate Kanjeng setunggal basyiron maring sapa-sapa wong cilik, wong sugih, wong pinter, wong bodoh, wong awam, ora tau jere ngenyek, ora tau jere menganaktirikan, ora tau jere memposisikan ora apik niku Kanjeng Nabi. Setunggal. Nomor kali julukan Nabi khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Berarti nopo? Sing mujud. Kanjeng Nabi niku mujud, jasade wonten mripate, kupinge. Angger cara Jawa nek mata kan kasar, nek Indonesia kan lumrah. Itu matanya kena ngapa? Itu matanya kena ngapa? Kenapa? Itu matanya kena ngapa? Itu matanya kenapa kok merah-merah begitu? Indonesia nih. Nah, coba nanti gawe bahasa Jawa. Itu matamu nang apa? Ya, matamu kan kasar ya, nek cara Jawa. Masya Allah. Kanjeng Nabi khairul bashar, sebaik manusia, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Maksudnya nopo? Kanjeng Nabi niku mujud jasad tur sifatnya basyariah.
menampilkan sisi-sisi kemanusiaan. Maksudnya ya kebutuhannya wong berkono apa? Tidur sare dahar ngunjuk beristri bersuami berkeluarga punya anak punya cucu, ya lumrah. Kanjeng Nabi demikian. Kanjeng Nabi hal yang paling suka adalah nopo? Quran. Mukjizat terbesar Nabi yang disenangi karo Kanjeng Nabi adalah Al-Quran. Kenapa? Ngapunten Kanjeng Nabi ini kesenangannya tongkat. Kalau hari ini masih wonten tongkat Nabi, otomatis sing bisa tilik saking berkotakan dugi Kanjeng Nabi ya wong sing berduit, sing bisa numpak pesawat, bisa tuku tiket, bisa tuku travel ini itu. Tapi nek Quran ora pandang sugih miskine, ora pandang gede dhuwur cilik endepe, sapa bae asal gelem nampa Quran. Mulane Kanjeng Nabi seneng sanget karo Al-Quran. Contoh tongkat Nabi Musa misale, nyung aku pengen tilik tongkat Nabi Musa, berarti nglontorna dana, nyewa travel, berarti ngurusi pasporan apa nggih. Kenapa? Luar negeri. Berarti wong sing berduit sing bisa tilik tongkate Nabi Musa wong nang kana-kana ya nek becak ngepit. Tapi nek Al-Quran bunga punten, bahkan wong ngapunten tunanetra bisa terpancar Quran nggih. Huruf apa nika jenenge? Braille. Ayo, gramak-gramak, ibunya kan seneng gramak-gramak ibu ya. Nutul setan gepeng, HP. Nggih. Leres. Masya Allah. Wong tunanetra terpancar Al-Quran, apal Quran, tidak nutup kemungkinan bahkan kulon jenengan kalah karena tunanetra tekun ngapalaken Quran. Lu coba kata sangat hafiz Indonesia tunanetra. Lu hafizah tuna netra berarti nopo? Tidak terbatas. Tapi ini kayak dene tongkat sing bisa tilik terbatas, sing berduit, sing ana biaya, punya kemampuan. Tapi ini Quran kemampuannya modalnya seji, modal gelem. Bukti ini nopo? Ngapunten tadi tunanetra apal Quran. Lah kulun jenengan sing mripate melolor kaya bawor. Lah iya, mripate melolor, masyaallah nggih. Mulane napa? Tidak terbatas oleh napa? Oleh apapun, karena kita ora perkara suki miskin apa ndak, modale siji gelem. Wong nyatane gelem tunane terang apalaken lebih kuat, lebih mantep ketimbang kulon jenengan sing mripat sehat tapi urung gelem ngapalaken urung gelem ngapalaken Al-Quran. Masyaallah. Mulane sing penting kula tangleti Mas Ulin dalem umah-umah perumahan atau nang desa min barokah percarane briwe, carane umas ben barokah utuh perkara madhep ngetan ngulun ngidul ngalor umah adem nduro ora apa-apa Mas. Lah wong saking serumpel aja Pak, kene ana omah bangunan omah ngeten omah buka diselingkah bener Mas. Dadi kayu Patrick kae lho, Patrick jeglek. Arep ngetan ngulon terserang ngalor ngidul mangga, sing penting ben omah barokah kuncine loro. Siji nggo salat, nomor loro nggo ndres Quran. Ya niki. Umah ben barokah siji umah nggo salat. Lho jare umat ini nggo salat Mas Julin jare apike nang masjid nang langgar 5 waktu salat berjamaah. Tapi nek kaya dene duha, tahajud, istigharah, ya istighare napa jenengan Mas? Iya. Luar biasa. Siji duha, kenapa Bu? Arep bojo. Iya gue, musim udan Mas pada bojo. Ya. Nyong sih lu aja pada kayak gue. Kayak dene duha tahajud ngapunten dulu wonten sahabat seneng apa-apa masjid, apa-apa langgar, apa-apa musola ya seneng, apa-apa nang masjid, sholat 5 waktu nang masjid.
duha tahajud masjid sae, tapi oleh Kanjeng Nabi dikritik, la taj'alu buyutakum maqabira, jangan jadikan rumah kita seperti kuburan. Kuburan kepriwe? Nggo turon tok. Kuburan kepriwe? Nggo ngepleng-ngepleng tok. Ngepleng kaya iki. Kuburan kepriwe? Nggo istirahat tok. Nggo turu tok, nggo turon tok, nggo sembujung tok, nggo selonjor. Nggo mayit sih. Sepi. Ora nandres Quran, amleng dendeng sepi nyenyap. Kuburan masa iya umah kulen jenengan balik kurung go turu tok, balik kurung go sare tok, balik kurung go istirahat tok. Apa bedanya karo kuburan? Kuburan go ngasone mayit. Al maut rohatul mukmin, mati adalah roha, ngaso istirahatnya orang yang beriman. Ngaso go selonjor, mayit selonjor ora ditekuk. Ngecoba nih, maka bahkan sing Nabi mengkritik sahabat sing apa-apa maring masjid, maksudnya 5 waktu nang masjid iya, wong sholat berjamaah bagus sangat, saya sangat sholatul jamaati afdalu min sholatil fadhi bisa wa 20 darajat, pitulik derajat ganjarane wong sing sholat berjamaah leres. Tapi kaya dene duha api kenang umah tahajud, misal tahajud antara nang latar karo nang ngarep ruang tamu, apik nang di nang ruang tamu karo nang ngarep ruang keluarga lebih jero maning, apik nang di ruang keluarga karo jero kamar sing paling jero ndi jero kamar sing paling jero niku barokah napa umah ben mendapatkan nurus sholah, cahayanya sholat nggih. Umat tetap nggo sholat, ora ketang duha. Ibu-ibu berokokan perkara duha nomor 1 paling ora 12 rekangat nggih Bu nggih. Temenan. Ya rong rekangat salam iki kuwi lho, ora ketang loro, 4, 6, 8, pira 10 gedene rolas. Monggo sing penting kula jenengan pun berusaha, sing penting aja nganti ora babar blas. Baleni ora babar blas. Nggih. Nomor 2, deres Quran. Umah ben ora kaya kuburan sepi, umah men barokah Quran. Masyaallah, apa maning nderes Quran ba'da salat subuh. Ya, ba'da salat subuh. Bar salat subuh kula jenengan ceklane tasbih. Gedene sekelapa-kelapa, glidok. Rampung deres wiridan maca Quran Bu. Lah ini juga resep dari para ulama ben kula jenengan ora gampang pikun, ora gampang kelalenan, ora gampang pikun kelalenan. Ngaten niku napa amalane adalah deres Quran tapi meripat weruh tulisan, ora mung apal tok. Niku amalane ben dari para ulama. Wabil akhos Romo Haji Abdul Qayyum ngendikan wong kepengin diadohna saka penyakit pikun, ora gampang pikun, amalane napa? Deres Quran, usahakan diweruh karo tulisane, diweruh karo huruf-hurufe senajan apal Quran. Setunggal. Nomor 2, umat diwacana Quran ba'da subuh wa Qur'anal fajri. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Kuwi malaikat sami rawuh. Dadi nek masyarakat berko RW 6 kok kersa, RT 6 RW 1 kok kersa bar subuh nderes Quran, malaikat sing padha gawa BLT pada teka. Malaikat sing gawa MBG pada teka. Alhamdulillah. Iya, ganjaran ya si bergizi ya Mas. Alhamdulillah. Jadi sing dipikir aja mung tok duit saja, tapi nopo rezeki keluarga bahagia, rezeki ayem tentrem, penyakit ora doyan, demit ora ndulit, setan ora. Ini barokah nopo umat diwacakna Quran. Jadi rin wonten sahabat dela-dela masjid, apa-apa masjid fardu, masjid sunnah, masjid dikritik oleh Kanjeng Nabi. Kalimatnya apa? La taj'alu buyutakum maqabira. Jangan jadikan rumah kita seperti kuburan, kurung turon tok, amleng sepi nyanyet, amleng dendeng. Maka ben kita umay ora kaya kuburan. 1, nggo salat. Nomor 2, mederes Quran. Amin Allahumma.
Nggih, nggih nggih. Niku Kanjeng Nabi napa? Khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Jasade sae. Saking saene, ngapunten, saking saene wonten tiyang sahabat badhe nikah. Kanjeng Nabi nyumbang. Oh, berarti nyumbang go pengantin sunnah semampu kita. Ponakan arep nikah dibantu semampune sunnah. Tangga arep nikah, sepupu arep nikah, putu arep bojo, pengantene ora ketang pirang atus sewu, syukur-syukur jutan-jutan kena nggo tuku emas gawane. Niku sunnah. Ora ketang semampu kita, wong jenenge wong bantu ya semampu kula jenengan, sesaget-saget kita, sebisa kita, tapi melu bantu wong nikah niku sunahe Kanjeng Nabi, gawane, bandane, artone ya Mas. Karena apa? Hubbun Nabi niku besok nek nikah usahakan mahare aja mung seperangat alat sholat tok. Sapa alat hadroh? Ya alat hadroh setrek. Apa roli Mas? Boleh angsal Mas, angsal, tapi yang namanya mahar itu nek nderek Kanjeng Nabi kesunahannya adalah rupane harta benda, duit, harta benda, emas, berlian, syukur-syukur Mas. Kenapa? Kalau mahar mung mandek nang seperangkat alat sholat ya boleh, karena kan kita akan nonton Ikatan Cinta, sinetron, tukang bubur naik biyen bangsane kaya niku, anak bagian nikah, wong nikah, sapa nikah, kalimatnya apa? Saya terima nikah dan kawinnya abinti mas kawan seperangkat alat sholat, uang berapa? Mahar seperangkat alat sholat dibayar. Nah, sah, boleh, tapi ngapunten keluar dari sunnah Nabi, uwal saking sunai Kanjeng Nabi. Karena yang namanya mahar apik-apik ke rupane banda, pemberian syukur-syukur kata syukur-syukur sesuai dengan kemampuan. Walaupun mahar diutang ya ora apa-apa Mas. Loh, mahar utang sah. Misalnya saking gedene mahar berapa ratus juta misalnya ya, dibayar utang sah. Tapi kan izin ya Mas. Tapi sah nih kula matur mangke matur wonten ulama mahare utang wonten, mangke kula cerita niki ngapun Bu, dadi ngapunten nggih mbak-mbak berko, adik-adik berko, suatu saat dinikah oleh laki-laki, oleh calon suaminya, usahakan satu bagi wanita, jangan terlalu banyak tuntutan. Walaupun begitu yang laki-laki berusaha semaksimal mungkin, monggo ketemune apik, sing wadon ora kakean tuntutan, sing lanang tetap berusaha. Niki mengko ketemune sae. Mahar bagi laki-laki usahakan paling banyak. Mahar bagi perempuan usahakan yang tidak terlalu memberatkan calon suaminya. Mengko ketemune apik. Jadi gampangane bahasane sing lanang tetap berusaha, sing wadon ora kakean tuntutan. Loh, ngapunten, wong lanang ya kepengin awe yang terbaik. Awe apa biasanya Bu? Sarung cap gajah duduk gak? Sarung cap gajah, tapi malah telalene tok ya Mas. Sarung masyaallah. Ya lele. Lah jan masyaallah wong kok. Masyaallah. Ini pada mudeng sarung cap gajah telalene tok sing metu modot Allah. Bu, kalimat Quran wa ataitum ihdahunna qintaron, niki Quran lho. Pemberian sukarela wujude qintaron malan katsiron, pemberian sing akeh, pewean sing kathah. Seperangkat alat sholat apik-apik, tapi aja mandek nang kono baguse. Karena yang namanya mahar baguse rupane harta, rupane benda, rupane cara gampangane bahasa Purwokerto asuransi istrinya. Apike. Tapi wong wadon ora kena nuntut-nuntut sing kebangetan nggone. Mas nyong gelem dibojo sampean tapi nyong jaluk. Jaluk apa, Dek? Pokoknya nyong gelem dibojo tapi nyong jaluk mahar. Mahare apa? Alun-alun.
alun-alun sok mole ya Bu, masyaallah. Jadi wong yang berusaha wa atun nisa saduqatihinna nihlah, pemberian sing kada, pewean sing kada. Mengko ketemune apik. Memang pewean mahar harusnya rupane harta benda. Nggo sangu mengarepe. Nggo sangu mengarepe ora ketang ana butuh-butuh dol, ana butuh-butuh dol. Maksudnya nggo sangu mengarepe. Ngaten niku wong lanang bagus mahar berusaha yang terbaik, wong wadon tidak kebanyakan tuntutan. Nggo ketemune apik kabeh. Allahumma Nabi nyumbang, tapi waktu semono ora duwe duit, waktu semono mboten nyepeng mboten nyepeng arto, jeng Nabi nyumbang. Panas tapi udan ya Bu ya. Yang cara apa? Udan ketek ngilo. Malah Jawa macam-macam. Deh ya panas-panas, udan jare diarani udan ketek. Iya. Nabi nyumbangin apa? Ora dereng nyepeng arto, nemjeng Nabi tetap nyumbang. Napa? Nyumbange keringet. Napa Bu? Tapi tulung aja ditiru. Tidak semua yang dilakukan Nabi bisa kita terima, bisa kita tiru. Ndak. Ada pengecualian. Contohnya napa? Niki, contohnya salah satunya niki. Napa? Nyumbang keringet. Wonten tiang nikah jeng Nabi nyumbang keringet. Kenapa? Keringet Nabi wangi, keringet Nabi kayak dene parfum. Lah keringete wong berkah. Keringete nyong jenengan ya kecut ya lecit. Nggih Bu nggih. Ora bisa dibadakna kaya Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi julukane khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Niku Kanjeng Nabi. Mugi-mugi barokah kita cinta Nabi niki, hubbun Nabi, mahabbah cinta karo Kanjeng Nabi bersama grup hadrah hubbun Nabi Sokaraja Kulon. Semoga-moga mboten manfaat barokah kesasaban akhlak saenipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo niki sholawatan katuran wau panitia krisik-krisik bisik-bisik tetangga kali gula badhe ngontraken kotak. Monggo ibu-ibu lho niki jenengan sing mutur napa sinten? Wong jenengan panitia kok pada modon. Maksudnya niki kan duit. Wonten nggih, mun wonten panitia nggih. Oh nggih, derek mun. Monggo katuran panitia kita sholawatan kali hubbun Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman temen wong soke ora sembayang. Iman temen wong soke ora sembayang. Nabi Sulaiman soke yo srekep sembayang. Nabi Sulaiman soke yo srekep sembayang. Sareng ibu sholli jejer marek sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli
على أحمد صلي ولا آلي ولا صحابي من قد مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على واني لم دع محمد وابا بكر صديق خير صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى عليهم لنا بشفاء سلم يا ربي على محمد غرم العلي حيدر سحر النبي الوالي والسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي سلم يا ربي على البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج الله Muhammad ora nang Maus ora nang Purwokerto Selatan ora nang ora nang Karang Rena ini kuda ini sinten ini kuda kabeh ulon jenengan ora lanang ora wadon sing digadang urip kanthi bahagia qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un wong sing begja niku wong sing pertama jaga salate kanthi khusyuk niku abot saking abote Allah ngendikan wasta'inu bisabri wasshalah
wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku barang abot. Kula niki nggih, kula salat kula niki kula. Kula nggih. Salat kon khusu kabotan. Jebule salat ora khusu ora sapa. Angel khusu ora sapa. Kulo salat yang jare ngomong nang dhuwur panggung, tapi begitu salat Allahu Akbar. Ki mengkudan apa ora ya? Ya darani sih. Pikirane murna. Ibu-ibu semana uga Allahu Akbar. Rata-rata kumbane kepriwe kumban. Wong sembayang mikiri kumban. Oh jebule pancen salat khusu niku wa innaha lakabiratun. Salat niku barang abot. Abot, Bu. Abot napa abot? Abote apane? Anggo cengkang-cengking pledang-pleding. Asal gelem khusukne sing diusahakan. Saking abot niku salat, Mbah Kanjeng Nabi nganti ngendikan asyaratun nafarin la yaqballahu salatahum. 10 golongan wong sing salate mung jengkang-jengking pledang-pleding kesel tok. Cara bahasa Cilacap mung kerigan. Sami Bu. Kerja bak kerig. Berarti napa? Keseltok lah kabayaran. Angger sing kerikan lurung RT setengah setahun sepisan ra masalah. Kerikon dina. Orang ngode apa pahal angger carekane? Pahal Ibu ya. Pahal. Koreh. Koreh kayak pitik wae. Koreh, ya bener, panganannya bet ceker ya. Mari ngangkringan sih kula ceker, gue mangan ceker men bisa koreh, ya bener gue. Langsung nyong tuku ceker maning, men bisa koreh mas. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nganti abot niku salat, Mbah Kanjeng Nabi dawuh 10 golongan wong sing salate kesel tok. Cara Imam Zarkasy mung gugur kewajibane ning ora ana pahalane. Nah niki abot kesel tok. Kesel tok. Cengkang-cengking pledang. 10 golongan niku sinten? Ora jare moyoki, ora jare ngece, ora jare lagi kepriye-priye mboten, tapi kula matur 10 golongan niki pelajaran bareng-bareng. Setunggal shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing luwih seneng salate dhewe kan bacaane babar blas. Fatihah ora karuan. Salate dhewe kan mulane wong dadi tangga masjid tangga musala abot sanggane Pak. Wong dadi tangga masjid tangga musala abot sanggane. Mulane hubun Nabi kula mung matur ora perintah orang larang. Menyarankan saja. Besok nek gawe umah aja perak masjid aja perak langgar. Sing perak kuburan. Ya Mas. Niku menyarankan saja. Kenapa? Ummah perak masjid perak musola. Adzan ora tahu mangkat, adzan ora tahu merapat. Masjid jami' nggih salat Jumat ora tahu Jumatan. Tangga masjid pira? 40 rumah dari masjid ngidul, ngalor, ngetan, ngulon termasuk iringan. Sing nang miring ya nyerong lho. Ngusing nyerong nyong orang idul nyong maden gengsot ngalor sama saja sekitar 40 rumah. Lah nih umat perak masjid perak musola abot sanggane. Kenapa? Wong lanang terutama niki kakung ana adzan ratu mangkat ana adzan ratu salat berjamaah. Gue ceritane niku wonten mayit dikubet ulah gara-gara napa? Yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Krungu adzan kupinge tapi babar belas ora tau gelem mangkat salat kanthi berjamaah. Nomor loro kesalahane si mayit nganti mati ora tobat. Nomor loro adalah la yu'addi zakah, ora tau gelem bayar zakat. Wonge medhit, mbethidil, kumet, bakhil, kucir.
Ya masyaallah. Sing nomor 3, la yasma'u qaulal ulama. Sing nomor 3 adalah ora gelem mendengarkan dawuh sabdane Kanjeng Nabi, ora tau gelem mendengarkan dawuh saking para ulama. Wong nyatane al ulama waratsatul anbiya. Lah niku kupinge dipimpet ora gelem nampak pitutur becik pitutur luhur sing kanggo sangu kula jenengan dunya akhirat. Dadi wonten mayit badhe disolati digubet ula nang jero kaine nang jero penutupe ulane matur kena ngapang gubet mereka diperintah kongkon karo Allah nganti mati mayit duwe salah 3 perkara nganti mati urung gelem nyuwun ngapura teng Allah. Nomor 1 napa? Yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kupinge krungu adzan ning ora tau gelem mangkat salat berjamaah. Nomor 2 la yu'ti zakata, ora tau gelem bayar zakat. Ditando penghasilane, ditando gabahe, ditando berasa setahune wis kudu ngancik setahun urung penghasilan setahun. Lah nek kaya gabah kaya pari napa nisab nek wis ngancik kapan bayar nisobe ditokna zakate. Tapi nek penghasilan perdagangan setahun duit penghasilan setahune niku jenengan duit tokone wis ana setahun kawite buka diitung pira ana zakat jenenge zakat tijarah perdagangan setahun Bu. Tapi nek kaya gabah kaya pari niku napa nek ngancik nisab nggih wis ngancik nisabe monggo ditokna zakat ben ngesuk mati ora digubet. Nomor 3 napa kesalahane mayit? La yasma'u qaulal ulama, ora mendengarkan dawuh para ulama, ora tau mendengarkan derek-derek ngrengokaken kesaenan kupenge dipimpet akan kopok mungkin Mas. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wong dadi tanggane masjid, wong dadi tanggane musola. Mulane mau sarang-sarang nggih, ora usah moyoke, ora usah ngece, ora usah kepriwe-kepriwe, bareng-bareng donga nang Karang Rena, nang berkah sing urung apik ben dadi apik, sing ngawis apik ben tambah apik. Kaya niku mawon nggih bulurang nggih. Donga mawon ora usah ngece, ora usah ngenyek, ora usah nyindir-nyindir ngana-ngana, pokok ndonga berusaha sing urung apik ben dadi apik, sing wis apik ben tambah semakin apik. Allahumma ngaten nggih. Setunggal shalla wahidan bi ghairi qiraatin. Nomor 2 ora tahu gelem bayar zakat, la yu'addi zakata wau. Sing nomor 3 imam sing ora dicocoki karo makmum. Imamu kaumin wa hum lahu karihun. Imam sing ora dicocoki karo makmum. Maksudnya nopo? Mas hubun Nabi kan besok ngimami nang masjid-masjid Purwokerto, suku-suku nang masjid-masjid Rita ngarep kayo. Masjid apa jeneng iki, Mas? Pendopo niku lho, pendopo Purwokerto lho. Masjid Agung nggih. Ya masjid Agung jenenge napa? Masjid Agung. Darussalam. Oh, Baitusalam. Oh, Cilacap kan Darussalam, Purbalingga Darussalam. Mriki napa? Lah, angger sing Banyumas napa niku? Nur Sulaiman nggih. Banyumas. Lho nggih, masjid Agung, masjid Baitusalam, Bu. Baitusalam. Purwokerto nih enggak lah sing Banyumas napa Nur Sulaiman, Cilacap Purbalingga Temanggung Darussalam. Imam-imam mriko ngapunten karena imam ngimami wong sekandang bentang, wong pirang-pirang wong sekandang bentang, wong pirang-pirang dengan kepentingan masing-masing. Maksudnya waktune ana sing kalangan santri, ana sing bakul bakso mampir sholat berjamaah, ana sopir truk, ana sing sopir odong-odong misale ngaten nggih. Mulane imam ngerteni kebutuhan makmum. Imam mengerti kenapa makmum dibagi loro, Pak. Siji jamaah mahsurin, nomor loro jamaah ghairu mahsurin. Baleni jamaah mahsurin, nomor loro ghairu. Bedanya apa? Bedanya apa? Menawi mahsurin itu adalah makmum jamaah sing siap lahir batin nderek imam. Contohnya napa? Lingkungan pondok, lingkungan majelis taklim, lingkungan sing siap. Pak Kiai suratane panjang monggo. Ini Abu Nabi kan ngimame kan suratane dawa-dawa nggih Mas.
Yasin paling ora katang diketok salamun qaulam mir rabbir rahim hamdazul yauma ayyuhal mujrimun Allahu akbar rong ayat. Alhamdulillah niki dadi kayak hubbun nabi besok ngimami nang masjid-masjid Sokaraja, masjid-masjid Purwokerto, masjid-masjid Agung Ageng sedaya niku, maka mengerti kebutuhan makmum. Napa? Mereka dari kalangan sing pirang-pirang, kecuali wau mahsurin. Ki sing tak imami bocah pondok, sing tak imami bocah santri, sing tak imami bocah seneng ngaji, sing tak imami lingkungan majelis taklim. Oke, salate rada panjang ora masalah, suratan ida ora masalah, tapi nek lingkungan jamaah ghairu mahsurin dari semua kalangan. Ana sing gerobake ditinggal sedela mangkat salat, ana sing ibu-ibu misale lagi masak ninggalna kompore. Nggih. Perlu nih mangkat sholat berjamaah, ibu-ibu ninggalna bayi nih ditinggal sedela tawa digawam, bayi nih kan jenenge bayi, ditinggal geletak apa, salah kepengin ngapunten mimi cucu, salah kepengin ngemik, salah kepengin apa, nen, ana nen barang, aku lah puyeng, ya gue lah, pokoknya gue bu. Masalah loh nggih berarti nopo semua jamaah dari semua kalangan semua golongan sing mbak tentara salah kepengin ngepam pak polisi salah kepengin ngepam dan sebagainya bakul bakso salah kepengin ider ayin kaya niku bakul warung salah kepengin anak sing tuku berarti nopo jamaah ghairu mahsurin dari semua kalangan maka patokannya adalah ke wong-wong lingkungan pada gelem sholat berjamaah itu sudah prestasi yang sungguh luar biasa niki berarti nopo kepriwe carane dari semua kalangan itu pada senang sholat berjamaah contoh malih sing paling jelas sing paling cetak lingkungan pabrik wong lanang-lanang dinane Jumat mereka pada gelem ngaso kudu ning nggo medang kudu ning nggo madang nggo pijet-pijetan apa mereka pada mangkat sholat Jumat ngarep setengah rolas apa mundut banyu wudu lenggah ya nek sing derek-derek sholat sunah mangga ndelalan lenggah rungokna wong khotbah emang lur dawa ora eram lah khutbah niku beda karo ceramah kok bu khutbah niku beda karo ceramah khutbah Jumat rukun-rukune wonten gangsal siji muji datang Allah loro muji datang Kanjeng Nabi maca sholawat nomor 3 ngejak ketakwaan sing nomor 4 Quran ora ketang saya dalam rangka isen-isene tapi aja jangan udu aja ceng kedokan aja cing ana maknane sing nomor 5 donga niku 5 perkara niku rukun-rukune wong khutbah muji datang Allah muji datang Kanjeng Nabi sholawat Nabi nomor 3 ngejak takwa khotib berwasiat kepada diri sendiri dan seluruh jamaah bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala kan begitu sing nomor 4 baca Quran raketang walau bi ayatin raketang saya tapi nggo isen-isen patokane isinya yang nomor 5 ndonga Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al yaminhum wal amwat nggih ya pokoknya wis amin wis beger lagi antara udah khutbah turu isine nggih niku dadi wong khutbah niku ora kena gawe wong guyu makruh ora kena gawe wong nangis ora kena gawe wong apa maning gemuyu lakak-lakang tek pinggel-pinggel kepentut-pentut apa maning beda karo ceramah panjang ora masalah gawe wong dadi kelingan wong tuan langsa nangis apa ndak masalah tapi nek khutbah patok-patokane wonten patoke wonten rukun-rukune won tur ora perlu panjang-panjang ora perlu panjang sing bagus dipanjangkan antara napa antar khutbah karo salate sing paling apik dipanjangkan salate dadi khutbah Jumat ora usah panjang kenapa ana patokane ana rukun-rukun iki mangler tapi nek rukun ora kecekel ya sami mawon nggih Pak mangler khutbah setengah jam khutbah sejam sisan tapi rukun-rukun yang ana sing kesingsal ya ora sah. Ana kenapa? Rukun-rukun ora
kecekel. Tapi ini singkat pada jelas rukunnya kecanda kabeh ya sah ngaten nggih. Kenapa? Rukun-rukunnya kecekel. Mulane lare-lare hubun Nabi, mboten nguyahi hubun Nabi niki. Tapi usahakan keberwecarane gawe masyarakat dadi seneng salat berjamaah. Ora ketang berjumatan ana rames-rames. Jumber nggih Bu. Jumber Jumat Iza. Ini ora ketang kaya niku menarik bocah-bocah pengen pada seneng. Jenenge bocah kan butuh servis. Namanya juga anak-anak Bu Lurah. Anak-anak butuh servis. Dek, salat ya, engko tumbas es lilin. Dek, salat Jumat, nanti pulang beli jajan. Butuh servis. Namanya juga anak-anak. Bocah rames-rames, jajan-jajan, ora ketang kletik-kletik apa ngoten niku. Bocah namanya juga anak-anak butuh servis. Begitu, ben ngapa? Ben anak-anak seneng masjid, seneng musola sejak dini, sejak kecil. Siki nek bocah-bocah berkos ora seneng maring musola, generasi sepuh tok sing ngiseni musola langgar masjid. Pertanyaannya adalah 20 tahun rasa kegeden, 10 tahun mengarep sing arep ngimami sapa? Sing arep salat sapa? Apa mung geden-geden? Apa kelakon dawuh Kanjeng Nabi, sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darsu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka sawijining zaman apa Bu? Nang umatku terus Kanjeng Nabi Islam mung kare jenenge tok. Jenenge sapa Dek? Zainuddin. Jenenge sapa Dek? Mitahuddin. Jenenge sapa Dek? Ulinuha. Tapi duhur ora duhuran, ngasar ora ngasaran, maghrib keluyuran apa? Kenapa? Jenenge mung serba-serbi Islam tapi babar blas. Jenenge sapa Dek? Ruqayyah. Jenenge sapa Dek? Maimunah. Jenenge sapa Dek? Sophia. Jenenge sapa Dek? Khairun nisa. Tapi ya awan-awan keluyuran wengi-wengi kelayaban. Rambutnya dirembiak, dicet sisan kayak pitik 5.000-an. Nah, Islam mung karek jenenge. Nomor loro, wala minad din illa rasmu, agama mung kari tulisan. Nang mburi mobil tulisannya kaligrafi ayat kursi. Jenengan tindak maring Sunan Kalijaga balik-balik Kang Kudus, Kang Demak, tumbas kaligrafi. Tempelaken nang arep ruang tamu, nang arep nang ruang kamar tidur, nang ruang istirahat, nang ruang TV keluarga, nang pesolatan full umat tempelaken ayat kursi. Tapi sing do omah babar belas ora to gelem deres ayat kursi. Anane saben sore jagung nang dhuwur karo nyetel nonton tekan jam pelakune ngaku masa iya ya saudara musim TV ya TikTok siki ya, masya Allah. Mulane TV pada kukut, ya. Apa TikTok sora payu TV ini ya, TV ini pindah maring TikTok. Ya kayak mbien radio zamannya radio siki YouTube nih Pak. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3, wala minal Quran illa darsuh. Apa? Quran mungkari suarane. Quran mungkari kumandangi. Mungkin pulura bisa saben sore tiap sore ngarepi maghrib berjalan menuju masjid, jalan-jalan seperko bisa jadi maman dan ngecek ngestangan menika ana wong tarhim. Shalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Nah mireng Bu nang ndi? Masjid Mbok bareng ditiliki apa? Kaset leres lu nganti ibune gotak, ih suarane sapa kowe yung gentawang temen. Ya Rasulullah ngontek menggema sumiki suarane. Shalatu wassalamu alaik ya Pak maning Mas ekone mandan dawa sending men kaya lho Mas. Assalatu wassalamu alaik. Ini apa sih? Kasetnya kaset bundet sisan tadi mandan angel. Ya nasral huda
ya khaira khalqillah. Metang disit, masyaallah. Allah, ya haus ya. Cara mesinnya ya oline garing oline ya, masyaallah. Ngaten nggih. Quran Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ditiliki radio. Ditiliki mesti sinten sing nih Romo Haji Muammar Z. Bismillahirrahmanirrahim. Takmir mlebu gampang ceklek moni dewek. Lah nek wis kaya niku modele Bu, apa-apa di pasarana radio, tip VCD apa sing ora ya muruna masajidahum, bermegah-megahan ing dalem bangun-bangun, geden-gedenan, ora terima keramik. Biyen keramik wis mewah, sik ora terima granit mulai usang, marmer sisan bulura. Full. Pokoke masjid modele hotel, masjid modele sing bintang 5, kurang gede ya bintang 9. Bintang 7 puyeng malah. Buyar dia. Masyaallah. Apa yang terjadi? Ya muruna masajidahum, kalimat terakhir wahum kharabun adzikrillah, le nganggone pada aras-arasen. Masjid wis geden-geden. Iya, apik, ben nyaman, aman, penting. Siki ngapunten, masjid digawe model istana, regudugan kaya kulon jenengan Bu, Purwokertoan, Cilacapan, ana masjid gede model istana, mburi kolam renang, ngarepe taman-taman, ornamene apik. Biasanya regudukan mangkat gak odong-odong. Ngapa? Selfie. Hah? Oh, numpang mari gombong nggih kowe. Jajal ibune masyaallah nggih. Gombong. Jenengan. Ya Allah, gombongnya pun di Wonokrio pasar. Oh sempor, sing duwe kae waduk. Sempor iya. Masyaallah. Demi kuda. Makasih. Ampun demi kuda, demi kan. Wong kula mun matur kawit awal. Wadene ketemu kula ya bonus, nyawang kula ya bonus, tapi sing mesti diniati krana Allah, krana Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ben atine ora kujiwa. Ngaten nggih. Dan nggih patokane menungsa jelas akeh kecewane. Berharap kepada manusia jelas kada kecewane. Mula ngaji sonten iki monggo sarang-sarang mahabbah kali hubbun Nabi, jenenge saya sangat cinta Nabi, datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Boke masjid wis apik, wis nyaman, penting, tapi aja mun mandeg nang geden-geden trok, aja mandeg nang ageng-agenge trok, tapi fungsi masjid innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yahsha illallah fa'azza ulaika ayyakunu minal muhtadin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nanti nggih, mulane penerusé musala Al Ihsan, penerusé masjid-masjid seberko, perlu generasi estafet di masa yang akan. Napa amal ini bulan Ramadan ya program-program Pak Yai Imam, nopo one jus one day, nopo terserah monggo, satu hari satu jus satu hari. Ini mungkin ibu-ibu majelis taklim Al Ihsan sakit nggih Bu nggih. Besok apa sampun berjalan? Nggih, rutin Ramadanan apa sore-sore gawe kolak. Nggo, ya, nggih, sore-sore gawe apa? Kolak. Gawe kolak. Nggih, candil apa terserah jenengan, jenenge ibu-ibu ya TikTok nang dapur.
awe sodakoan ageng niku ganjaran sodako ing dalam bulan Ramadan. Mulane wong sodako semampu kulon jenengan, duwe banda karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe ilmu karo ilmune, sesuai dengan bidangnya masing dan kemampuannya masing mas. Tapi sedaya wau ngalah beridanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng nggih Mas, sareng malih bau pun bayati seniki sing ngeros. Ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin elingon da hasil ilmu angin nemperkara bakal tak ceritake kumpule kanthi pertelo kalamung qadimullah tanazzah واستبارين وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان rupane limpat lobek sober ono sangune lan biwulange guru lan sing suwe mangesane kalamung سأل وسأل عن قارنه فإن القارن بالمقارن يقتدي jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancane kalamung فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ana kanca ala lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamung La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Muhammadur Rasulullah. Urip iki mung sepisan jolacut nerjang larangan jolali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan la ilaha illallah Allah La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Muhammadur Allahumma shalli ala Muhammad. Imam sing ora dicocoki karo jamaah. Mulane imam mengerteni ki makmune nyong modele apa. Oh, modele majelis taklim. Oh, Al-Ihsan digeber bae. Suratane napa? At-Taubah, Al-Kahfi, masalah. Tapi nek makmum wau ghairu mahsurin wong pada kersa salat berjamaah itu sudah prestasi luar biasa. Niku maksudnya ngaten. Nomor 4, wong sing ngesi seneng omben-ombenan minuman keras bangsane. Nomor 5, wong sing seneng mangan duit manak meteng tua. Kau dewe mangan duit manak meteng tua. Yuk nyutang 1 jutanya, nyabrang sebulan 1.200.000 balikna, nyabrang 3 bulan 1.400.000, nyabrang 4 bulan 1.500.000. Niku jenenge duit manak meteng tua. Rentenir. Nggih. Nomor 5. Nomor 6. Anak karo bojo sing dadi tanggungane wong lanang, tanggungan suami metu nginep-nginep nang kana-kana ora pamit sing lanang atau ora pamit wong tua pada bae dihukumi minggat. Mulane ibu-ibu tindak kemanapun kok nganti-nganti nginep hukume wajib pamit karo bojo kakung. Ibune ngendika, "Lah nek bapak-bapak tindak kepripun wajib pamit apa ora?" Ora wajib. Manggirin, ampun jengkel. Mboten niku wis, Bu. Kan kula matur kewajiban. Yang berkewajiban pamit istri atas suaminya. Istri atas suaminya. Nah, suami tidak ada kewajiban wajib pamit istri, tidak ada kewajiban. Mung, ana munge. Jare wong Brayan orang menang-menangan, orang kalah-kalahan. Kan begitu. Memang sing berkewajiban istri kepada suami pamit tindak-tindak apa meneh nginep wajib pamit. Ridane bojo lanang. Tapi nek suami tindak-tindak kemanapun memang ora wajib pamit. Mung apike ninggali omong ngabari. Dalam rangka nopo? Siji ben bojo wadon ibu teng dalem ora bingung atine. Nomor loro ditakoni sapa-sapa ana jawabane. Berarti nopo? Ngewongna bojo wadon, nggih. Ngewongna bojo wadon. Dek, memang ora wajib pamit tapi nyong arep maring Cilacap. Ngapa, Mas? Arep maring laut. Ngapa? Ya arep golek apa? Arep menusa Kambangan, Mbok. Landa-landaan apa ngapa ya? Makanya niku dadi ki kocap misale Pak RW nggoleti bapak. Ibu tadi ada jawabannya. Saya gini bapak memang menang-menangan. Los. Hah? Sing wadon gelap, ibu gelap. Jawabannya mantan wong jenenge wong gelap ya jawabannya mantan serogal. Bu, napa Pak RW?
bapak tempundi embuh minggat mbok. Weh. Tapi nek bapak ninggali omong bu marang Cilacap ya ngomong kana wong geleti kan kepenak dirungokna ninggali omong memang ora wajib pamit tapi apike mau siji ben ibu atine tenang loro ben ngapa anak sing golek didadi anak jawab bani terus kalimatnya pertama napa wong rumah tangga ora kalah-kalahan ora menang berayan Allahumma ngaten nggih Bu nggih tiro saya sing wis berayan kaya niku sing oh ya wis tau mulane jare-jare bulurah ya niku jare-jare engko terenderek ilmune wong tua nggih masyaallah niku nomor pinten 6 anak termasuk dek Mas sampeyan si tanggungane ibu bapak si sumakare ibu bapak lunga-lunga arep mendaki gunung arep maring ngendi Gunung Slamet apa maring ngendi mendaki gunung arep maring Gunung Bromo wajib pamit aja ora pamit inep-inepan wajib pamit anak tanggungane wong tua nganti bingung anak salate apike kaya ngapa dihukumi ora sah kenapa minggat salate wong minggat salat ora ditambah mulane mas-mas bekti karo wong tua lantaran apa lunga-lunga pamit jaluk izin wong tu niki termasuk dalam dawuh Kanjeng Nabi nomor 7 nggih engko wonten nomor 6 anak bojo sing lunga-lunga ora pamit dihukumi minggat sing nomor 7 wong ngapunten kalimatnya kaya niki wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi iki maksudnya apa nyong ora ngerti iya ya nyong kadang kala mikir apa ya wong wadon kula mau nyampaikan nggih perkara maksudnya kepriye monggo wong wadon sing gawe gelane wong lanang ing wanci bengi apa gue wis pokoke ngono lah bodoh-bodoh lah ya pokoke skip lewati abot soalnya kayak penjelasannya abot penjabarannya wis monggo kali bulur apa sing jelas nambah sing nomor pira 8 mau pitung ya nomor 8 nah niki nomor 8 wong wadon sing salat jengkang-jengking pledang-pleding rambutnya keton nah mulane diantisipasi iya antisipasi anggap napa mbak ciput salat ngagem ciput perkara mungkana modot selerong lele ya monggo-monggo teng ngapura kenapa kita pun saya mulane salat niki lho ibu-ibu niki ngagem ra niki ibu niki ciput salat niku kuat niku penting kenapa nek salat rambutnya keton wong niki rambutnya wong wadon awrat niku nomor pira 8 sing nomor 9 imamul jair pemimpin sing zalim termasuk bapak kan kita mau bahasa istri wajib pamit suami bekti wong lanang leres tapi kembali nomor 9 wong lanang sing kepriwe kan begitu contoh ibu mas nyong arep kondangan jare wajib pamit ya wajib pamit wong mangkat ngaji wingi mas nyong pamit ya ngenang hati-hati mas nyong pamit hati-hati ngana mas nyong pamit sing ngenang hati-hati nyong pamit kurang apane yuk iya mulane kadang kala tuntutane wong lanang dek kowe kudu cantik kowe kudu ayu wong ngoten jawabane gampang ya Bu ya dek kowe kudu cantik kudu ayu priye mas nyong kudu cantik ayu yang ngene modal ndi ya jawabannya gampang berarti nopo hak dan kewajiban wong lanang duwe hak duwe kewajiban wong wadon punya hak punya kewajiban anak punya hak punya kewajiban orang tua kepada anaknya punya hak dan punya kewajiban semua kita nek paham atas hak dan kewajiban masing-masing berkah tambah barokah Allahumma sing nomor 10 wong sing salate kerja bakti wong sing kepriwe salate jalan maksiate mempeng ngajine mempeng nyolong bebeket mempeng walaupun kita hidup nang alam dunia niku napa hidup terserah kita hari ini kita ngaji bali nyolong sendal terserah kabeh mau ana napa sebab akibat mulane ayo
urusan moyo ki sapa-sapa dandani digeragapi awake dewek sing urung apik nang awake dewek dadi diapiki sing wis apik tambah dijaga tambah apik Allahumma alhamdulillah diparingi grimis diparingi hujan insyaallah niki bulurah minal auqati syarifah waktu yang mulia kita nyuwun donga kepada Allah Subhanahu wa taala muga-muga barokah acara niki majelis taklim al ihsan paringi kompak manfaat maslahat barokah masuk undang maning Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Sareng. Ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala wa'dika wa 'adika mustata'tu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana zalamna anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yunin imama rabbana hab lana min ladunka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il af'ali wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syadana bi 'adaka ala darajat wa tuballighuna wasal khayat min jarar tafiyati wa badal innaka ala kulli shay'in qadir Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruk'ana wa sujudana wa tasalana Allahumma kita suki sapi suki bar Allahumma kita bebek suki mar Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngelut Allahumma betul berkah Purwokerto Selatan paringono selamat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Rasulullah alaihi sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam alhamdulillahil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil Fatul pangapunten pulurah sedaya staf jajarannya lepat kula pangapunten Kelurahan Berkah RT 6 RW 1 nggih Bu. Grup Majelis Taklim Al Ihsan matur nuwun muga-muga RT 6 RW 1 tambah barokah. Lawat kula pangapunten ahli berjamaah. Allahumma rezekine lancar kada berkah. Tindak sowan mekalan Madinah istiqomah ibadah pecah husnul khatimah. Allahumma matur nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.